Pak Bagus ketemu maneh karo Pak Bagus. Ayo sinau basa Jawa. Kira-kira awake dhewe arep sinau apa dina iki? Sadurunge mulai sinau, ojo lali di-subscribe, like, karo komen yo. Ayo sinau teks geguritan. Wes siap dino iki cah. Mengko adewe arep sinau ngenani teks geguritan utawa puisi Jawa. Kira-kira apa sing arep disinaoni? Mengkone sing arep disinaoni yaiku ana jenise geguritan, banjur struktur-struktur teks geguritan, ana uga unsur-unsur teks geguritan lan sing paling wigati yaiku cara-carane maca geguritan. Yen wis siap ayo diwiwiti saiki. Sepisanan ngenani pangerten geguritan yaiku salah sawijining karya sastra arupa puisi sing duweni titikan antarane basane singkat, padhet, lan endah. Semono uga kebak karo surasa basa. Geguritan mengkone kagolong dadi loro. Sepisanan ana geguritan gagrag lawas lan geguritan gagrag anyar. Kaya apa bedane gagrag lawas lan gagrag anyar? Ayo dibabar alon-alon. Sepisan geguritan gagrag lawas yaiku puisi tradisional, dene geguritan gagrag anyar iku puisi modern. Titikan utawa ciri gampange kaya mangkene. Yen geguritan gagrag lawas iku biasane diwiwiti karo tembung sun gegurit lan isih baku. Isih migunakake paugeran utawa aturan-aturan sakjerone nulis geguritan. Kaya dene paugeran guru gatra, guru wilangan, lan guru lagune. Tulodo sing adewe ngerti salah sijine yaiku mocopat. Mocopat kalebu jenise geguritan gagrag lawas sing duwe paugeran sakjerone nulis mocopat. Yen titikan utawa ciri geguritan gagrag anyar, yaiku ora kaiket kaya geguritan gagrag lawas. Lumrahe nggunakake basa rinengga supaya katon endah menawa diwaca lan dirasake. Wondene, wangune geguritan gumantung saka kreativitas panggurit. Dino iki adewe sinau bab geguritan gagrag anyar yo. Geguritan gagrag lawas, sing mligine mocopat wis dibahas nang video sakdurunge. Bisa didelok nang YouTube Pak Bagus. Gas. Pangerten geguritan gagrag anyar wis dijlentrehake mau nang ngarep. Saiki ayo dicoba mbabar bab struktur teks geguritan gagrag anyar kaya apa. Sepisanan ana struktur fisik. Struktur iki arupa bentuk nyata sing mengkone katulis dadi geguritan utawa puisi. Sepisan yaiku ana sing jenenge tipografi, tegese wujud utawa bentuke geguritan. Isine susunan gatra utawa baris lan bait sing bentuk pola-pola tartamtu. Banjur ana diksi, tegese yaiku pilihan tembung-tembung sing mengko digunakake. Banjur ana purwakanti yaiku tegese rima utawa bahasa Indonesiane persamaan bunyi. Purwakanti iki kagolong dadi 3. Sepisan ana sing jenenge purwakanti guru swara. Apa iku? Tegese yaiku persamaan bunyi vokal. Tuladane kaya mangkene ana awan, ana pangan, sing padha utawa dadi vokale yaiku huruf a lan a, utawa becik ketitik, ala ketara sing dadi vokale yaiku huruf i lan a. Kapindho ana sing jenenge purwakanti guru sastra. Apa iku? Tegese yaiku persamaan huruf konsonan utawa huruf mati. Tuladane kaya mangkene tatak, tutuk, tanggon, tanggung, sing dadi huruf matine yaiku huruf T lan G. Pungkasane ana purwakanti guru lumaksita. Apa iku? Tegese yaiku ana tembung-tembung sing dibaleni neng baris utawa ukara selanjute. Tuladane kaya mangkene, asung bekti, bektine kawula marang Gusti sing dibolan baleni yaiku tembung bekti. Mudeng yo bocah-bocah. Yen durung mengko dibolan baleni maneh macane. Sakliyane tipografi, diksi, lan purwakanti, ana sing jenenge majas utawa asring sinebut lelewaning basa, utawa busananing basa, utawa ya basa rinengga iku mau. Majas iku akeh bentuke. Sepisanan ana majas perbandingan, isine kayata majas personifikasi, metafora, hiperbola. Banjur majas pertentangan kayata majas litotes, paradoks. Lan ana majas sindiran kayata majas ironi lan sarkasme.
Bab busananing basa utawa majas iki, tak kira awakmu wis tau nyinaoni kabeh neng materi puisi pelajarane bahasa Indonesia yo. Dadi mengko bisa digolek dhewe apa tegese majas-majas iku mau. Struktur fisik wis rampung, saiki munggah struktur batine teks geguritan gagrag anyar. Apa wae isine? Ayo dibahas. Sepisan ana sing jenenge tema utawa makna utama saka geguritan. Biasane isine nggambarake kekarepan utawa maksud saka panggurit. Pindho ana rasa pangrasa, tegese pandungkape rasa saka panggurit. Banjur ana swara utawa bahasa Indonesiane nada, isine ngenani kekarepane panggurit marang pamaca selaras karo isine geguritan. Ana maneh yaiku swasana, isine kahanan batin. Pungkasane ana amanat utawa pesen, isine ora liya yaiku pesen-pesen sak jerone geguritan supaya bisa kecantol maring pamaca. Struktur-struktur batin iki bisa uga kasebat minangka unsur-unsure teks geguritan gagrag anyar. Saiki ayo coba mbabar kepiye carane maca geguritan. Maca geguritan kuwi beda karo maca teks liyane. Ana carane dhewe. Biasane yen maca geguritan kuwi ana 4 perkara sing kudu digatekake. Biasane sinebut kanthi istilah 4W. Apa wae 4W iku? Sepisan ana sing jenenge wicara. Wicara yaiku pocapan. Neng kene sing kudu digatekake nalikane maca yaiku pelafalane utawa artikulasine kudu cetha. Kapindho ana wirama. Wirama yaiku dinamika utawa tempone swara kudu ditata. Manut karo kahanan lan penghayatan geguritan, kaya dene cepet utawa bantere maca lan alon utawa bantere swara. Katelu ana sing jenenge wirasa. Wirasa yaiku kepiye carane awakmu ling ngrasakake geguritan iku mau kanthi cara penghayatan, bisa arupa ekspresi. Banjur pungkasane ana sing jenenge wiraga. Wiraga yaiku mirip kayata wirasa, mung bedane ekspresine nganggo obahe awak utawa biasa sinebut basa awak. Wiraga iki sing biasane ndukung utawa nyengkuyung anggone mirasa. Kurang luwih kaya mangkono yen arep maca geguritan utawa maca puisi. Kira-kira awakmu wis padha bisa apa durung le maca geguritan? Yen durung ayo gladen bebarengan. Saiki coba gatekake teks geguritan iki. Diwaca kanthi premati kira-kira isine ngenani apa lan ana apa wae sak jerone geguritan iki. Tak wenehi wektu 5 menit kanggo maca. Bisa diwiwiti saiki. Saiki mandeg. Kepiye hasile? Nemu apa sak jerone geguritan iki? Maksud utawa ancase panggurit nulis geguritan iki kira-kira tujuane apa lan kanggo sapa? Oke, coba dibahas bareng-bareng. Sepisanan yen awakmu tekan rampung le maca, sithik-sithik mesti mudeng apa maksude panggurit. Senajan basa utawa tembung-tembung sing digunakake isih krasa asing utawa nembe tau weruh kanggo awakmu. Beda karo basa padinan. Kapindho, yen awakmu mung etok-etok maca, yo ora mudeng apa-apa. Ya wis ngene kurang luwihe. Bab tema, gurit iki nggambarake tujuan panulis kanggo pamaca, yen menungsa kuwi kudu eling. Aja mung lumaku sak mlakune tanpa papan kang tumuju, utawa papan sing dituju. Mula bisa dijupuk dudutane yen temane yaiku bab pepeling utawa ana pesen moral sing arep diandharake panggurit. Bab rasa pangrasa, panggurit nyoba nerangake kahanan dheweke sing bingung lan gumun nyawang kahanan donya saiki. Kabukten ana ing bait utawa gatra sansaya kangelan maca tandha-tandha jaman. Bab nada utawa irama, panggurit nggambarake katrangan nyindir utawa nyemoni manungsa kang sansaya ora genah. Iki kabukten ana ing salah sijine gatra prau kelangan layar, wuta wektu lan wuta dunung. Bab swasana, jelas saka wiwitane gurit tekan pungkasane gurit, iki nggambarake swasana sedih. Bisa kababar saka katrangan-katrangan mau. Yen to panggurit bingung karo kahanan donya jaman saiki, banjur akeh manungsa sansaya ora genah lakune neng donya lan liya-liyane. Pungkasan,
Bab amanat utawa pesen sing dikarepake panggurit yaiku dadi manungsa neng donya iki aja sakarep udele dhewe. Kabukten ana ing gatra pungkasan, yen to donya kari ngenteni tancep kayane, manungsa bisa apa? Kabeh wis telat, ora ana tembung pangapura. Kurang luwih kaya ngono ya bocah-bocah. Bisa diterusake dhewe le nganalisis geguritan. Akeh tuladane gurit-gurit sing bisa mbok dadekake bahan gladen utawa latihan analisis. Semangat! Saiki ana tulodo macakake geguritan. Kajupuk saka YouTube Bahasa Jawa UNES. Sing diwacakake dening Bu Uci Fuadiah. Digatekake yo. Jebule tak goleki sliramu nyang endi pertamu tanpa nodok lawan nggawa ademi panyawang nunjem jiwa ana apa jare adoh ning jebule cedhak nanging tanpa senggolan ana urat nadining tenggak angel digoleki kamangka ana jeroning ati jembar tanpa wangunan cedhak tanpa senggolan jare adoh jebule cedhak kene yo ora nutuk lawan atiku Pasinaon ngenani teks geguritan wis cukup tak pungkasi tekan semene. Muga bisa nambahi ilmu lan pengalaman kanggo awakmu yo bocah-bocah. Enteni pasinaon liyane neng kanal YouTube Pak Bagus. Matur nuwun.